Sedulur bintang Indonesia Kang Mas Prayit Sugeng Rawuh, Kang Mas Samiran Kundet, Kang Mas Eko Durno, terima kasih. Kang Mas Eko Kodok, terima kasih. Gurmiran, terima kasih. Nggih. Niki sedulur bintang Kang Mas Guseng matur sebaik Bandung. Kakak Lulut sing duwe tanggal 19 Juli 2026 duwe suka pinarak lenggah. Pros. Kakak Ri, juragane kayu Mbak Gembong, Pak De Kanto matur sebaik Bandung. Sing duwe gending. Oh, Teko Pak Sunar. Oh iya. Nggih, monggo katuran tidak datang mriki, Pak. Monggo Pak Sunar. Saben dina bojo rasa ati Monggo Pak Sunar katuran tidak datang mriki. Cantike Mbak Fitri ya Allah. Dobel arisane. Udan katon riwis riwis wanci ratri kai ringan tangis semedana yen anyawang mangisi anakmu Pak Marwanto tresnone. Apa pancen nasibku yen sliramu ninggalke awakku duwe tegaku nanging aja tega karo anakmu. Lho nggih, dulur. Pun ngantos kesupen Januari 2026 tanggale 31. Tayupan tiboyong wonten dalemipun Bapak Mrakih. Monggo besuki munjungan. Kebangetan urip iki saben dina bojo rusak ati Kang Wandi Gareng menen di manggone Kang Wandi Gareng. Mas Lulut udan katon riwis riwis wanci ratri kairingan tangis semedana yang teku yen anyawang nasibe anakku. Bu Anipa Parang Bangun Indonesia.
esuk uli bengi saiki ne kowe teko tegal hangat jati apa pancen wis nasibku yen sliramu ninggalke hawaku kowe kena tegaku nanging aja tega karo anakmu Lho niki. Derek Pariol sekedap dulur. Selawe Oktober 2026 Pak Supardi Ibu Kartiem bakul mbek salam atas kerajaan anake sapa monggo Bapak sinten yo arep boyong tayub geler selawe Oktober Pak Supardi salam atas kerajaan yo tak lilani kowe arep lunga bawalanku aja nganti sembrono ing negeri kudu sing ati-ati anak bojo ning omah ngenteni kon nunggu ngenteni barimu tak rewangi berat usung kayu kowe malah nglarani ati ora gawa duit malah gawa bayi anake sapa kowe anake sapa aku isin yen disawang tonggo mau nyawang aku wis monombo ra kelingan imu semono omah gedhek iki wis arep rubuh Stasne lo mangan saya gedhe ragate kowe mule lunga bayi oleh-oleh anake sapa iki anake sapa yen disawang tonggo emoh nyawang ren kelingan janjimu semono omah gedhek iki wis piye aku ora nepes kelo nyawang anak saya gedhe ragate kowe mule lunga bayi oleh-oleh
kasih aku jajan nanging kowe ora ngerti Apa kuat mas Apa kuat Punya temandang sutana pancen angel garpe ati kentono Apa ana mas Radane Apa ana coba wanita ngendi kene jang kene lungguh tangan ya sambatra garwa rakyat kangkon ayu kumpul para marune barengan lapur tresno suci Pakne tak takoni Takon apa Apa tenan Anang parut Kowe duweni simpenan ora Sekondo sapa Godane jaman saiki sing ereng Cek cek. Asik. Piye lho Mas tresate malah nyekentuk ngono iki. Yen eling nalika semono kowe teko arep ngomong apa ning isor lampune bagjo jebul kowe kok wis duwe bojo mbok anggap apa awak iki nganti kowe wani ngucap janji akeh tenan atiku iki jebul kowe durung rabi rasmi asik tresno bojone uwong yen weruh aku mung bisa domplong sing tak jaluk waktu kanggo aku najan sedilo bisa nambani kangenku kembang mati Makembong selamat arum dandane ati iki mung mikir kowe wani sumpah tresnoku
iki suci mugi Gusti tansah ngijabahi Nggih. Mbah nuwun iki apa Siap. tak wangel men jenenge iki Ya, Triwanada.